Komporku tak ingkronge manci terus tak joki banyu kobokan sak ceret. Bakale arep tak gunakne ge nggodhog iwak pitik kampung sing mlebu omah ndek ben kae. Iki iwake jek beku wis langsung dicemplungne ngono wae ra apa-apa ngenteni banyu kesuwen. Bar kuwi ocekno bawang putih 3 iji wae. Iki rencanane arep tak bumbu kare. Ambek bawang ungu cacahe 7 iji sing cilik-cilik wae. Tak we tips carane ngoceki brambang ben motone ora pedes. Ya ampun mencolot. Carane leh nyekel brambange wae lah ambel gedes mencolot meneh. Gak sida wae nek ngono wis bar kuwi terus ocekno kunir saitik wae. Lah nek bentuke sing pating curungat ngene iki jenenge jahe. Sak cuel cilik wae rasa oke-oke. Bar kuwi terus cepakno layah, bumbu sing dioceki mau dicemplungne kabeh. Didokoki miri sitok wae ambek tumbar 1, 2, 3, 4, 5, 176, 178, 179, 185, 186, 187 iji. Bar kuwi ditambahi uyah sak sendok njur diulek kedok-kedok mencolot sitok. Kudu dijipuk engko nek ra pas hitungane ora enak. Kedok mencolot neh sitok mbel gedes tenan mencolot wae iki piye to iki. Brambang mencolot, tumbar mencolot. Wo lah tribake malam Selasa Legi. Iki entuk olah-olah ndek bengi. Iwak pitike wis medhok, duduhe wis garis sak ithik terus sing godhog dipateni. Bar kuwi iwak pitike dijipuki, tak jipuki iwake tok ning duduhe aja diguwak engko jek kanggo neh. Mancine tak ganti sing rega larang terus tak koki lengkok-lentik sak ithik wae. Bumbu uleke mau dicemplungne dioseng-oseng war. Nek ambune wis arum tak soki banyu kobokan saitik wae terus duduh bekas genggodhog mau dicemplungne neh. Nek wis umop terus dikoki laran. Godhong ijo 2 lembar, dangkal suket gajah sak pok, ambek temulawak sak iris terus bar kuwi iwak pitike mau dicemplungne. Moto ambek kaldu bubuk aja lali sak sendok wae. Terus bar kuwi dicicipi dhisik ben roh rasane wis sedep apa urung. Rasane wis pas, mancine ditutup, genine cilik wae lho ya. A few moment later wis mateng, duduhe wis asat. Ning nek wis mateng ini ki aja dientas dhisik, tutupe ditukke meneh, kompore dipateni terus dienteni nganti adem. Lah nek wis rada adem lagi digoreng nganggo lengok lentik sing akeh. Lek goreng nganti rupane kuning kecoklatan kaya untumu, delok niki to jam 10:30 kok olah-olah saking wetenge luwe ra iso turu. Wis ndang diserok wae, terus tak tutuk sing seru ben do krungu. Iwak pitike wis mateng, wis lawuhe ngene wae. Rasa sambel-sambelan ra apa-apa, selak luwe. Lagian iwake yo mung sak ithik. Engko nek selak mbok utangi malah aku ra uman.